Ya impor. Kamu yang bikin begitu, apa kau mau orang tua kak? Dari aku. Ayo. Itu tak benar ya macam tek ini apa? Kalau penonton meriah yang rapi. Penonton meriah lah masa mas mulu obah kalau ngono iki kok punya patut. Masa satu kini kules oleh saweran. Hei, bepean ini loh. Ora. Ini kupet kali dalam pas. Ben grupe kono, ben grupe kono. Ijo, ireng kono. Ada kerja. Hei, Kowe yo yang lo. ayo, iya. Ayo makan lubuk rono. Ijo rakyat. Ora apa-apa. Kowe kono-kono ireng-ireng putih-putih nek kene dhewe grup karo kanongan putih karo ireng. Oke. Boleh sebelah aku loh. Boleh. Kabelnya sampai isin. Yo Mas. Tos ya. Isi. Contohnya ini lain Pak. Cirolu. Oh, lupa. Oh, nentu sama Hei, bocah ini karo ini iki apa kerjane? belum di tak Apa? Apa? Kowe wani kowe. Bocah rene wae botol kecap wae. Nek bocah rene wae aspal rene bedane masuk. Hei, tong, Tunggu. rai dulu. Tong, manganmu apa? Soto rawon toh. Aku lho. Keset kowe. Ben oh iya. Tumpahanmu tanggapan apa? Tumpahanmu tanggapan apa? Honda paling RC. Suzuki Paling hiu. paling hiu. Aku lho. Kowe apa toh? Pandoso. Pak. Aku lho, Pak Duso. Amin. Ojo amin. Kok amin toh?
Kowe iki kok nyapa to kok sirik karo rezekine tanggamu. Ora sirik, wonge kan kok melelet, ganteng kono, kacake akeh kono, wong kaca 10.000 lho. Oh, iya. Lah kok ora kok masalah 10.000 ya piye? Kok 10.000 ki wis rezeki. Rezeki apa? Iki ngono kena takdom iki 10, aku 10. Ora. Kowe motor loro baru bocor kok. Iki 20.000. Ah, duit. Heeh, awake dhewe. Awak dhewe. Oh iya mantanmu ke bocor. Ya Masku. Jengken tak piro? Saya 30.000. Kalau bulan berarti yang main 10 aku ya. Les malah tambahi. Ijolane 50, Bos. Pokok ae rombong aku kok. Ade seniman ora mandang duit Mas Bro. Bosok. Sing penting ade di tanggal kene iki totalitas. Ora, bosok ora penting. Totalitas atune diakehi kerjane sing gawe. Kuwi to Mas Bro. Wong kok titik-titik jalur duit. Ya toh, Andre karo Mas Ponggi, sing nek iki brekos kaya digetbi. Gas ngomong iso malah nyobok gitu. Ya mosok brekos kaya gapura, Mas. Tapi bosmu mbok kok tapi. Kok tapi Begini kok usah ngawur. Oh iya, tak tunjukkan kemampuanku. Kowe pro karo bisa kene iki lho. Kae bolaku TPA. Karang lo kidul iki ra sepele lho. Lah tenang. Tak buktikan kemampuanku. Kowe nek wis wani gelar kudu bisa Lah nae wong aku ado saka babatan teko kene bentar ya wong Karang lo kidul. bukti nyata. Iya, siap. Karang kidul Bolaku malah wong mangerti kocok lho. Lah, aku membuktikan lek awake dhewe iki kudu iso luwih tinggi derajate. Lah, ngono kowe iki kowe iki tok kancaku kok iso. buktikan. Iya. Elizabeth ping dodol tipe tarik. Mas Agung, Bacae malah dikene. ngene iki jenenge gaji buta iki ya. Ora sampe melu iki kok. Lah masa sing satu adine sing oleh duwike Mas. Manajemennya aku. Ya ora ning ngono Mas. Mas nggih. Kowe lak arep dhewe. Mas aku iki kakangmu. Nek apa-apa didol bareng. Iya Mas. Ibarat tak dhewe iki sego sak piring nek dibulok bareng kok. Ngomongi. Nek 20.000 ya didol loro. Rong Mas melu punggung. Enggak dur, ora kamu. Ora sampurna kok. Bu, ibu ono taku. Ngatamu. Bocah. Aja dulu ibu. Aku tak satu, aku tak boleh. Jamu makan. Aja kok. Iki bolone dhewe pucuk. Mau mesti goblok iki. Melu. Nanti aku melu kowe. Oh iya, oke. Ya wis, mantap. Kowe main ngono kuwi oke aku seneng karo ngene.
kocok. Ayo. Mas Gung, grup ora kompak iki yang ngene. Ora kompak yang ngene terbukti. Heeh. Lah padahal iki ya ora dhewe. Ya apa? Nek carane ngono kuwi ben sitok siji kekarone ben oleh dung-dung. Carane ya ngene iki. Ini. ini toh, aku bisa. Bocah nek Kuwi kocok. Saya kata udah loro. Selamat. Ya, itu kok aku ngobrol memang bro. Ini kon. kowe rada anjing. Piye carane? Rada anjing. Tak betul. Iki satu wis tak toke. Aku iki kowe iki ra yo ora dhewe. Apa? Aku karo Rafli iki ning nggon kulon iki wis suwe. Oke. Ketemu kalian Ibu Menteri kalian Pak Menteri nggih. Kuwi iki saka keturunan Yogyakarta. Iki krungu ora? Ya ono. Dadi rono ya sing sopan. Sopan. Lungguh. Warano. Lungguh. Lungguh sik, lungguh wae. Lungguh bocah ngomongi lungguh ki ya lungguh. Kocok. Mas. Iki aku tadi. Iki kata juta. Tung. Oh, bilang tapi. Mana ni aku? Tung. Lalu Pak Hocimo. Untuk Amerika. Berkat aja. Las kelas. Ayo Yogyakarta ya hasil seket tedeng ya dek ya. Alhamdulillah ngene iki di apa ki dicelengi bisa digawe urip tuane dhewe. Tua bahasa. Utang menyitai teh. Biji anu teh. Bagi boleh ini. Pengen yo utang bang. Seorang terus Wes iki bocok penyihono kuwi. Lah ngene iki lak sithik-sithik nyeleki iki sedikit-sedikit. bosok dikit banget. Sawan konsep. Yo ora apa-apa yang penting adewe iki inallah ma'asobi. Omongane tancap. Dukane kuwi sabar. Iya. Ale. Yo. Ngomong. Oh, harus menunjukkan kemaluanmu. Makan solo. Masak
duta. Makanya waktu kan krono dulu letak. Kowe iki anak buahku aku koloni. Ngene iki grup ora kompak Mas Doi ya. Ya kalau sitok ning kene sitok ning Lah iya. kowe iki boyo aku rono to. Karo adine iki kok sing ngawur. Grup ora kompak yo ngono kuwi. Ya Allah, cah bagus. Nggih Mas. Aku kok ketok-ketok karo kancane bapak. Heeh. Hai. Iya. Assalamualaikum Pak Boge. Alhamdulillah. Niki wau tindak pundi saking pundi? Saking untuk yang Alah ya Allah iki gawe sik tetep main to Pak. main. Ya sing penting iki iso nyelengi sithik-sithik rada dikurangi. Lah kok nek kau main foto kok betok kirek nuwun. Nah, aku kalau nyetek wong. Gua ya sing apik lho iki ku. Wong ganteng-ganteng itu kiri. Kamu matamu kalau ini ganteng. Oh ya ampun, aku ki sampean nembaino. Lah rupaku ki koyo ngono lho Dre trae. Ya Allah, aku mikirin maca wis melipis yo. Lah, wong ra iki ora beda karo segawon. Lah kaya ngene iki lho, Mas. Sekali kiri. Lah iya kan padha ae to. Iki lho pit. Nek iki adine kirek Mas ya apa? Aku pit. Iki apa iki? Babi. Buyo. Aku kan bumbu. Sakit. Kemene iki kok Wah, buyo. Ini sudah tulis sini dong. iki bose adine. Bosnya apa? Aku mau. Potong satu berapa mau? Oh, aku suruh mas. Bayar aku sentek. Kosong kalau mas. Nah, kau racis. Iki piye to Bete iki bosmu. Ini bosnya. Manten. Wah, api. Racis. Kowe iki baca britis ngono. Mau wes. Aku mau Ren, kowe kan aku. Ya aku ya udah mau ngene ta bae. Oke. sing apik.
nambane tak omongi. Iki Andre ora kuat ora kok perkara boyoke pombe lentur ki ora. ya apa Mas Gun Kowe lak ro dhewe pombe dhewe nek hernia ndoke dadi. Oh iya. Kayak ngono iki intine ya mrene. Kosok putus nih. ora ning ngono aku ki ora perkara herniane Sempake kita urung ganti yang dino. Pesine ndak umum. Ora kuat